Guyang guyu mesa mesem saja arep mundut laku Guyang guyu mesa mesem saja arep mundut laku no sé
lakoni insyaallah Gusti Allah bisa baik. Panuwun ingkang tanpa pepindhan sagung para tamu ngaturaken wilujeng Siang Sugeng rawuh ahlan wa sahlan. Mugi kabagas swara santun kawilujengan tansah kajiwa kasalira ageng panuwun sagung para tamu sampun kasih rawuh nuhoni dawuh timbalan keluarga ageng panyebut Bapak Sriono sekalian Ibu kasekecakenipun pinarak lenggah sinambi suka sepisan melih nglumenturaken tandha kekadangan timbah pangestu ingkang wilujeng mugi kepareng ginipun Bapak Siono sekalianipun netepi darmanipun asepah margya sutamiwa siwikang putra putri kinasih mugi manggih rahayu yuwana purwamadya ngantos manggih usananipun pahargyan lan mugi sirat maja pinanten kekalih ingkang kepareng winisuda Mbak Devita Sri Rahayu kalian Mas Bagus Aldino Royhan mugi sirat maja pinanten kekalih ingkangipun kepareng lelumban wonten madyaning samudraning bebrayan agung mangya keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Kadang kula Pandhawa audio hanganti jengkaring serat maja pinanten putri kanthi ungeling Sekar Tejo monggo. Dan sembah direng ulun kapurba risang murpengret sahanane ingkang Ustina rebuka warana wiwaraning sasana busana sakalana teja wangkawa hangeng uwung mapraba kekongane namung wilih sarebut praba kaliyan Sarating Yangarka ingkang asung Prabu Arumangambar lir gandanya Sekar Melati kang nedeng megar sinten to ingkang rinengga lari ing basa endahing swasana tuhu punika warnaning sekaring pawiwahan nunjih kusumaning pahargyan pinanganten putri nalika semana panganten putri wis jengkah saking madyaning sasana busana Nuhing sedya moho ngarsa kalenggahaken wontene ing sasana rinengga. Punika ta kusumaning ayu Devita Sri Rahayu.
Kenya putri dasar endah tur sulistya ing warni nedeng-nedengi besus hangadi busana hangedi salira mila pantes kalamun dadya tembang kekidungan para muda sampating busana ingkang hangimba kaendahaning busana lamun kadulu katonapya romampya pating galebyar pating calorot pindha ndaru lelana alon genira lumaksana membat madya lumenggange ware amojang kanginan punangasta lelembean lenewasih dedeg ira sedeng wadana sumeblak pajar sinungging esem kang mamalatsih dasar rupa semone tajem polatane araga-raga karna nuju mrana mriksa sami siang lawan ratri hanggung hanggegulang glenging cipta kang kasiamu urih rahayuning budi tuwin sucining pakarti prapteng madaning sasana rinengga kusumaning ayu Devita Sri Rahayu arsa pinarak lenggah hanggana raras lenggah piyambakan wonten ing madyaning sasana rinengga angrantu rawuhipun kang garwa kinasih bagus Aldino Royhan ugi wis kepareng syaga ndherekaken satataning upacara adat ingkang kepareng badhe kalampahan ngaturaken ageng panduwun ingkang tanpa pepindhan sagung para tamu kakung putri ingkang dahat kirumatan sepisan menika sekecakenipun saweg suka sekeca nggenipun pinalanggah sinambi suka sekeca wan pantikan kalih para sanak kadang mitra wonten ing sakanegiripun angrantu lumadining upacara ingkang kepareng badhe kalampahan ndherekaken rawuhipun keluarga ageng kadang besan saking Kademangan Gundik Slaung Ponorogo kelajengaken menika lelipuran sesarengan Raja Wali kepareng lumantar swantenipun Mbak Gritna ingkang pareng badhe ngaturaken lelipuran wilujeng siang sugeng rawuh Bopo Demang Bedi Kulon Bopo Lukmanul Hadi semoga kula dherekaken pinarak lenggah wonten ing sasoneka samangke sampun kasamektaken monggo Mbak Gritna nyarengi menika rawuhipun para tamu monggo saderipun upacara panggih dawuhipun pinanganten kawiwitan sagung para tamu ingkang samangke sampun kepareng rawuh kasuwun enggal kepareng pinarak lumebet langgeng rumiyin wonten madaning sasoneka samangke sampun kasamektaken Raja Wali monggo
Nggih panuwun Mbak Gritna nyarengi rawuhipun keluarga ageng saking Kademangan Gundik Slaung Ponorogo ingkang samangke sampun kepareng rawuh ngaturaken wilujeng Siang Sugeng rawuh ahlan wa sahlan Bapak Ibu sedaya kemawon Pandherek Sirat Mojo pinanten kakung keluarga agung saking Gundik Slaung Ponorogo mugi kabagas warasan kawilujengan tansah kajiwa kasalira. Nyadong duka ingkang kathah sagung para tamu sekedap malih kepareng bedhe kadherekaken lumadening upacara adat panggih dawuhipun pinanganten kepareng monggo kasuwun siaga inggati sawiga ing diri para-para ingkang kepareng mangkin dherekaken lumadening upacara wonten kalenggan siang punika ingkang kepareng badhe pun pratesaken panjenenganipun kadang kula Galeri Cantik Panggerga Busana Sirat Mojo pinanganten kakali ugi keluarga magare sarengan kadang kula CLZ foto ugi videografi ugi sinengkuyung kadang kula Pandawa audio ugi Raja Wali Music kadang kula ingkang sampun piniji amundi kembar mayang syarat sarana badhe lumadi upacara panggih dawuhipun pinanganten kepareng siaga nyuwun bantuanipun kadang kula Sinoman kakung kalih putrinipun kalih sampun wonten nggih sinomanipun kakung kalih ingkang ngasta kembar mayang nyuwun pambiyantunipun monggo kasuwun siaga pinarak wonten ing pepanggungan. Awit sampun kepareng syaga Sirat Mojo pinanganten kakung Bagus Aldino Raihan ugi punden kula panjenenganipun Bapa Yadimun Ibu Sumiatun ingkang kepareng ndherekaken lumadening upacara panggih. Sagung para tamu kakung miyah putri ingkang dahat kehormatan sampun syaga sumadyo syarat sarana sapa rampi tumuli monggo dewe-dewe panganten kekalih kakandhi tumuju wonten ing madyaning sasana panggih binarung ungeling sholawat nabi kadang kula Raja Wali Music Allahumma sholli ala Muhammad.